Utska. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita dinten iki materi nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Pangapunten, Pak, kula mboten asta geman olahraga amargi absensi, Pak. Nggih, boten napa-napa. Matur nuwun, Pak. Sami-sami. Dinten iki boten dugi sinten nggih. Pizza tembungipun rawuh, Pak, nanging kantun sakedi. Ya sudah, dinten iki materinipun jogging nggih. Nggih, Pak. Mangke jogging papat putaran. Ngomong. Nanging dinten iki banter sangat, Pak. Nggih. Estu bantar. Nanging kedah sengkuyung. Nggih, Pak. Niku Pak Ica telah datang. Ngapunten Pak, kula telat. Cakang yang kenapa sampai enggal datang? Niki Pak, kula mbekta unjukan kangge Bapak rencang-rencang. Unjukan nopo iku pecah. Niki kula mbekta pokari swab supaya Bapak lan rencang-rencang dan rencang-rencang sing luwih seger. Oh iya. Pasangan Cak materi jogging ngiten niku malih beter-beter ikanipun unjuk